Nek setan iku nek wis elek tok wis gak ana apike blas ya. Nek awakmu lak elek kaya apa jek iso apik. Masih biyen bendina nang doli. Upamane ya. Tapi kan tetap boleh taubah nasuha, tetap punya kesempatan. Makanya Rasulullah itu mengatakan dua hal yang paling penting dalam hidup manusia yang sering dilupakan manusia adalah sehat dan sempat. Sehat dan sempat. Sehat atau kaya apa nek gak sempat? Kaya apa kan ya? Kon suwe tapi gak sempat rabi terus kaya apa? Nguyut tok, Mbak. Nguyuh wit ya kon iki. Gaya angka 8 ngene. Utawa kon sempat tapi gak sehat. Nguyuh crut ngono ya. Jadi nek iso bersyukur kepada Allah karena kita diberi dua hal, satu sehat dan sempat ngono ya. Nah, makanya sekarang ini aku iki suweneng temen mergo apa kira desane marek. Tambak Yoso iki nggawe acara ruat desa atau merti desa bersih desa. Ini kan ruat itu lebih mendalam daripada rawat. Jadi nek perawat itu kan di rumah sakit, nek peruat itu ya sampean kabeh iki wong sing nguri-uri kebaikan dan buak sing elek-elek gitu ya. Jadi ruat desa ini ibarat medali, iki medali perak ta perunggu ta emas. Apa saja unsur yang dikandung oleh ruat desa? Aku njaluk kicik akeh iki lucu lu. Burek. Desa ambrek ayo. Aku njaluk satu kata. Wong gawe ruat desa iku apa? Syukur. Oke. Pak Lurah. Syukur apa meneh? Rukun. Rukun. Sik ya, enten ana Pak Lurah sik ya. Rukun guyub ya. Syukur guyub apa meneh? Desanya bersih. Desanya bersih. Nek bahasa Indonesia, bahasa cara Jawa resik. Nggih. Cara Islami toharoh. Nggih. Toharoh gak mek ngresiki awakmu gawe wudu, gawe salat, tapi desa diresiki, kelakuane diresiki, birokrasine diresiki, balai desane diresiki, Pak Lurah diresiki nek kotor. Nek wis resik ya guwosoken sampai bundas ngono kae. Jadi syukur rukun guyub padha rek ya. Nomor 3 resik atau toharoh, membersihkan semuanya. Dan itu saya tanya, nek ibarat olahraga iku ikon iku desa iki oleh medali perunggu ta perak ta emas? Emas toh. Aku takon wis tau ana ruat negara? Berarti negara kita tuh tidak pernah bersyukur, tidak bisa rukun, tidak pernah guyub, tidak pernah resik. Mulane somba sambu ya. Ya tak gak? Nah, jadi malam ini diresmikan oleh para malaikat insya Allah bahwa desa Tambak Oso mendapat medali emas di alam semesta. Sebab iki kudune tugasnya negara, kudune ana rek setiap 17-an tanggal pira pokoknya ana ruwat negara. Sampeyan lho, negara iku lak ngentekno sembarang to. Tambang entek Satya. Ayo yo tambang yo minyak barang. Masuk no tambang dasmu. Tahan. Ya. Alas entek, kayu-kayu entek. Isi bumi atau tambang entek. Duit rakyat entek. Ono perwira polisi duit sampai 8,2 triliun. Kon tau ndelok kon. Ndelok teh lah kurang tahu kon. Aku yakin kan 1 miliar gitu tahun nonton. Kan dulu dapuramu kayak ngono ya. Gak mungkin kan tahu roh duit 1 miliar. Nek Walura mungkin kadang-kadang ngelirik-ngelirik di kantor kecamatan. Tapi lah gak rata-rata ojo meneh kon aku gak tahu ndelok duit 1 miliar tuh gak tahu aku. Gak tahu aku. Gak tahu. Lagi ono perwira polisi kok sampai 8, triliun itu piro sih, Pak? 1 triliun itu 1000 jumlahnya gak ada sih Pak.
Cuma kok roh. Nek 1000 piro? 1 juta. Nek 1000 juta. 1000 miliar. Bongkot agak kan ya. Krungu tok wis keseper kan ya. Nah ngono iku ya apa? Ya apa kaya ngono iku. Terus tentara nasibe ya apa? Angkatan laut, angkatan darat sak pitute ya apa? Pak Lurah gajine piro Pak Lurah? Kata-kataken iki, Pak. Ya sakake dhewe Pak Lurah jake. Mulane sampean sinau meguru nang sapa? Sarip ngawur. Meguru nang Sarip nang Jakarta bobolen omahe Sambo ngono. Ngono ya? Kira-kira ya dibedil sik. Ngene. Pak Banyu. Iya ta. Jadi enggak ya, jadi Indonesia ini memang tidak pernah merti desa, tidak pernah merti negara, tidak pernah ruwat negara. Dan itu luar biasa. Jadi medali apa Indonesia ini? Nek Harapan 3. bapak penyisian gak lulus. Aja meneh kok bapak penyisian lu gak lulus ya. Lah ya apa gak tau matur nuwun. Tahu-tahu ono sidang kabinet Al-Fatihah ngono. Gak tahu ono laga. Ono menteri sing Allahumma sholli wa sallim. Ono ngono. Masya Menteri Agama. Tahu nek pidato terus ngono iku di istana lan ndi ngono iku. Lah gak tahu sih. Lah iya bapak penyisiannya gak lulus. Padahal desa apa jenenge iki Tambak Oso iki medali emas, Pak. Mungkin lebih dari emas mergo liyane gak ono sing gawe Tambak Oso iki platinum ya, platinum. Sampai nol platinum, sampai rupanya sampai ke platinum. Mutiara. Yakut ya. Ono sing apal kalimat Muhammadun Basyarun. Walaisakal basari. Ayo maju kan. Aki mikrofonnya aki. Aku kepingin arek tambah oso sing pinter ngaji. Sing dilakoni sing enak ngono aku karo awakmu. Awakmu iki. Mam tolong. Ayo. Engko doleki lagune yo. Muhammadun basyarun وليس كالبشر بل هو يقول ونحن جميعا والناس جميعا كالحجر. Rongatus. Iya sih, tenang. Ayo diteruskan kan. Songkok. Karo iki lho. Oh, kopi ae. Sampeyan gawe sampeyan Telungbe. ya awakmu. Bisa ae. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayo. Jaluk ke. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayo. Ayo. Sakarepmu kalimat apa sakarepmu? Awan-awan nangan dengklek ya gak apa-apa sakarepmu. Ayo sakarepmu ayo. Pokoke ikhlas nang Kanjeng Nabi kan nang Allah ngono ya, tenang ae rek ya. Ayo. Tapi mboten dilakokno, Pak. Terus puisi. Yes. Aku ini binatang jalan. Kaya apa? Sakarepmu wis ayo wis. Tapi ya nek oleh mek 100 ya aja muring. Yo. Bal huwa kal basari. Salah kalimatnya. Walaisa kal basari. Bal huwa kal yakuti bainal hajari. Bangun.
Oke rek. Sing mergo dinyek iso oleh tambahan duit. Karena orang yang madlum itu harus kita sayang, betul enggak ya? Saya aku njaluk sak selawat engko diselani Zaki karo atau dikepung oleh masalah-masalah yang sangat berat. Ya. Tapi semua masalah berat itu akan menjadi ringan apabila kami mendekati dan mengucapkan kebesaran namamu. Ngono ya. Kan pas mayan ini kayak kan apa-apa, kayak kan di problem yang guyu cengengesan ya. Tapi kok kon mulai kroso ternyata abot lah ngono ya. Ya. Mari ngono mayan seneng meneh, terus mulai meneh kroso meneh. Pada dasarnya kita sedang mengalami masalah yang sangat berat sebagai bangsa maupun sebagai negara, dan itu semua karena kita sendiri yang salah. Jadi ada banyak sekali kesalahan sejarah, kesalahan langkah, kesalahan era-era, kesalahan pemerintahan, kesalahan manajemen dan seterusnya. Oleh karena suatu hari aku ingin njaluk nang Gusti Allah menene ana presiden rek yang tidak kita sangka-sangka. Sing langkah pertama adalah ngajak wong sa Indonesia melalui agamanya masing-masing untuk bersyukur kepada Allah khusus pada suatu malam. Mari ngono kait ngejak rembug apa sing kurang, apa sing bisa ditandani, apa sing kudu ditingkatkan, dirembug bareng ya dengan satuan-satuan dan struktur manajemen yang ada sebagai sebuah negara. Terus mari ngono kait melaku bareng-bareng gitu ya. Tapi wis ono persatuan hati dulu seluruh Indonesia. Jadi kita butuh pemimpin Indonesia yang betul-betul mampu menyangga dan mempelopori persatuan kesatuan. Tauhid bainana atau tauhid bainana ya. Dan tidak boleh tauhid bainana itu tanpa tauhid dengan Allah. Kontrol tumpengan rek. Tumpengan niku lah asalnya ambengan rek ya. Tak ceritani ambengan niku sego pokoke diler sak tempe terus dipangan bareng mubeng niku. Terus Kak Sunan Kalijaga teko pada suatu hari di daerah Lamongan Selatan. Kan Sunan Kalijaga ngomong tak urui ya raya, gawe gak ambengan tapi tumpengan. Sebab wong urip iku akhirnya gelem gak gelem kudu gawe tumpeng. Tumpeng itu artinya ada struktur sosial, ono bangunan-bangunan sing ono sing nisor, ono setengah, ono sing ndukur. Nah, sing nisor iku rakyat, sing tengah itu kelas menengah, sing ndukur iku pemimpin. Nah, iki kok nek wis tumpengan kudu diiris sing ndukur. Artinya wong sing bagian mimpin di ndukur iku sing harus mempelopori bahwa mereka yang harus nomor satu berkorban untuk rakyatnya. Mulane diiris ngono ya. Kalau kok ngiris nisore, ngiris ndukur sebab milih pemimpin sing kira-kira punya jiwa pengorbanan sebesar-besarnya kepada rakyatnya. Siji, nomor loro di kelilingnya tumpeng iku ana telung kembang rek, jenenge kembang telon. Apa jenenge? Siji kembang mawar, loro kembang kenongo, nomor loro kembang kantil. Pak Lurah kapan-kapan sampean gawe tumpeng sing gede. Ngararek geragas-geragas kabeh gitu ya. Ojo mek saene, nek perlu 19 tambah 8 tambah 45 jadi 70. 70 meter kae dadi udah apa-apa. Piro sih, Pak? Iya, piro sih. Mari ngono diatur dikae takir sing akeh terus njupuk nggar situk nggar situk kabeh memang di gelandangan-gelandangan tukang-tukang becak wong-wong melawat kabeh melok mangan. Aja mek wong sugih tok sing tumengan ya. 3 kembang tadi jenenge mawar. Mawar itu artinya mawarno, mawarni. Artinya apa? Syu'uban wa qabail. Wong Indonesia, wong sak dunya iki macam-macam, ono sing lanang, ono sing wedok, ono sing gatape lanang, ono gatape wedok, ono sing ono Madura, ono wong Surabaya, ono wong Dindi, macam-macam, pokoknya bermacam-macam, beragam-ragam, tidak hanya sukunya, DNA-nya, tapi juga perilakunya dan adat istiadatnya ya. Tapi itu pun mereka boleh lapo-lapo, wong Madura nyelurit, nek wong Surabaya gandang, nek wong Jombang iku ludrukan, sak piturute wong Jogja kelidih ya. Kena ngono, kena ngene, artinya boleh gitu, boleh gini. Dengan syarat kudu kantil, tetap bersatu satu sama lain dan bersatu dengan Allah Subhanahu wa taala. Manunggaling kawula lan Gusti. Pak Lurah manunggaling kawula lan Gusti niku senes kalimat kebatinan, itu kalimat biasa. Di dalam dirinya Pak Lurah ini, Pak Fauzi ini, di dalam dadanya itu rakyat sama Allah itu
nyawiji dadi siji. Allah ya rakyat, rakyat ya Allah. Nek sampean salah nang rakyat, Allah Gusti Allah muring-muring. Nek sampean jahat nang rakyat, Gusti Allah sing ngukum. Nek sampean maksiat kepada Allah, rakyat sampean sing melok rugi. Jadi sampean kudu manunggaling kawula lan Gusti. Rakyat sama Allah itu di dalam diri Pak Lurah, Pak Bupati, Pak Wali Kota, Pak Presiden, Pak Gubernur harus merupakan satu kesatuan yang harmonis. Ngono ya kira-kira ya. Jadi muga-muga suatu hari akan ada tumpeng Republik Indonesia. Di mana masing-masing mengerti filosofinya. Sebab saiki wis gak peduli wong-wong iku. Wis gak ono sing peduli sing gak ono sing sinau Jawa. Gitu. Wis gak ono sing bahasa Jawa tidak diutamakan. Karena kita terlanjur bikin Sumpah Pemuda berbahasa satu, bahasa Indonesia. Bertanah air satu, tanah air, berbangsa satu, tapi tidak ada bernegara satu, negara Indonesia. Menurut agak mulanya begitu nggak negara gak endos kan, gitu. Karena tidak pernah berpikir untuk bikin negara waktu tahun 1928. Ada tanah air, bangsa dan bahasa, tapi negara tidak disebut. Padahal kita akan bikin negara pada tahun 1945. Itu yang menyebabkan kita tidak siap untuk bikin negara. Sehingga sekarang itu sebenarnya rata-rata semua struktur sosial itu tidak siap bernegara. Nun sewu iki. Ini pembicaraan roto akademis, roto ilmiah, gini gak enak ya. Tapi pokoknya kita tuh tidak siap bernegara. Wakil nek tak omong lho. Sambul jelas tuh ya. Jelas toh. Pangap itu gajine gedhen duwe akan di karo Sambu. Presiden akan di duwe karo Sambu. Lah ya apa? Negara cap apa kaya ngono iku? Apa meneh gak ero bedane negara karo pemerintah? Nyun sewu Pak Lurah. Nek presiden sampai lurah itu kan outsourcing, dipilih 5 tahun toh. Tidak seumur hidup toh. Nek pegawai negeri ASN. ASN adalah aparat sipil negara, sama dengan tentara itu juga seumur hidup gitu. Tapi kalau presiden, gubernur, bupati, wali kota, camat, lurah itu permanen apa tidak? Jadi kalau yang outsourcing sing dipilih-pilih itu pemerintah jenengi. Tapi kalau ASN, rakyat, tentara itu pegawai negara. Jadi sebenarnya bupati itu tidak punya bawaan ASN, bupati itu ASN, bupati itu ASP, aparat sipil pemerintah, bukan ASN. Tapi ini aku ngomong ini kok diuring-uring di internet. Pokoknya kamu mulai paham saja ya. Kalau aku mek njaluk dongakno nanti akan ada kejutan dari Allah dalam 1-2 tahun ke depan. Ya. Sehingga Indonesia bangkit ngono ya. Indonesia mulai tangi ngono ya. Ngono ya. Awakmu sinau mulai saiki ya. Nomor satu sangune apa rek? Tidak gila dunia. Nomor satu itu percaya kepada Allah bahwa Allah itu nyiapno rezeki ke awakmu, gak ono sing gak. Allah sudah membagi-bagi sedemikian rupa dia untuk nyolong-nyolong ojo njupuk-njupuk sing gak. Jadi pertanyaanmu iku ojo mek keduniaan terus. Wong urip iki ndek donya menuju donya ta ndek donya menuju akhirat. Sing doleki wong ndek donya iki apa? Donya. Lu wis ndek donya kon dolek donya. Gendeng ta iku. Wong wis ndek bunga rasih kon doleki bunga rasih. Ya ta gak? Ya ta gak? Wis ndek joli kok ndoleki joli. Ndek donya iku ndoleki akhirat. Jadi pertimbangan utama hidup itu adalah akhirat, betul enggak? Masih kon berumah tangga, kon bernegara, kon lapoai, pertimbangan utama kita adalah supaya selamat sampai akhirat kan menurut ya. Nah kita kan hampir rata-rata keliru menurut ya, rata-rata keliru. Mulanya awakmu melok maknya ini tak jaluk, wis to yakin karo Gusti Allah, cok kuwatir kon. Yakin wis to. Aku iki gak nyambut gawe lho, Rek. Aku iki cocok lagi aku di lurah ngono. Cocok ndasmu. Sopo sing milih aku? Mak iya balen. Lah maknya arek kono-kono kok nek sak desa kene gak kira milih aku. Jadi aku gak cocok dadi lurah, camat sampai presiden, aku gak cocok dadi pengusaha,
aku gak iso dadi dokter, aku gak cocok dadi kiai. Gak cocok kabeh aku. Dadi aku gak ono nggonku ndek donya. Aku ki mek anu ibaratnya apa ya? Guru buktinya aku gak tahu diangkat. Aku gak ada sertifikat guru. Jadi saya itu bukan siapa-siapa. Mulanya aku ki urun ibarat apa ya? Ibarat nek cara biologi serbuk. Ya. Serbuk tadi tak piur-piurin ndek dinding kok ono dadi jambu, ono dadi klopo, ono dadi apa? Pelem, ono dadi juwet, ono dadi ciplukan sak itu ngono ya. Jadi aku ngepiur-piur tok, tapi saya sendiri bukan buah. Jadi nggonku gak jelas. Ibarat rak di perpustakaan, rakku gak jelas. Ono rak kiai, ono rak pengusaha, ono rak konglomerat, ono rak politisi ya. Aku gak ono rake. Aku gak ono nggone. Dan aku gak patekan gak ono nggone. Mergo aku urip karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aku mangan gak mangan karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aku njaluk langsung karo Gusti Allah. Aku ngomong ndek makiyane iki ndek ndi ben bengi rek. Aku gak njaluk sapa-sapa kejaba njaluk nang Gusti Allah. Aku gak maca buku. Kayak apa maca buku aku seru isine. Aku maca salaman aku seru sampai akhir. Gitu. Kadang-kadang tak obong, tak gawe kopi, tak ombe mlebu. Ojo diarani sombong rek. Aku mek ndudunna wae bahwa Allah itu lebih berkuasa dari negara, dari super power, dari apapun. Ngono ya. Aku njaluk ayo rojo entek titik kita selawatan 3 cek selawatane jangkep malam ini dan ruwat desa iki oleh Allah diijabahi temenan. Amin. Tambah-tambahe subur kabeh ya. Sabar Mas Babit. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Shallu ala Muhammad. Ya ayyuhar rajuna minhu syafatan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ashraf as-salati wa taslim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ar-raufir rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wa ya ayyuhal mustaquna ila ru'ya gamalih sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim as-salati wa taslim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ar-raufir rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Atau dikepung oleh masalah-masalah yang sangat berat ya. Tapi semua masalah berat itu akan menjadi ringan apabila kami mendekati dan mengucapkan kebesaran namamu. Ya. Kan pas mayan ini kayak kan apa-apa, kayak kan di problem yang guyu cengengesan ya. Tapi kok kon mulai kroso ternyata abot lah ngono ya. Ya. Mari ngono mayan meneh seneng meneh, terus mulai meneh kroso meneh. Pada dasarnya kita sedang mengalami masalah yang sangat berat sebagai bangsa maupun sebagai negara, dan itu semua karena kita sendiri yang salah. Jadi ada banyak sekali kesalahan sejarah, kesalahan langkah, kesalahan era-era, kesalahan pemerintahan, kesalahan manajemen dan seterusnya. Oleh karena suatu hari aku ingin njaluk nang Gusti Allah menene ana presiden rek yang tidak kita sangka-sangka. Sing langkah pertama adalah ngajak wong sa Indonesia melalui agamanya masing-masing untuk bersyukur kepada Allah khusus pada suatu malam. Mari ngono kait ngejak rembug apa sing kurang, apa sing bisa ditandani, apa sing kudu ditingkatkan, dirembug bareng ya dengan satuan-satuan dan struktur manajemen yang ada sebagai sebuah negara. Terus mari ngono kait melaku bareng-bareng gitu ya. Tapi wis ono persatuan hati dulu seluruh Indonesia. Jadi kita butuh pemimpin Indonesia yang betul-betul mampu menyangga dan mempelopori persatuan kesatuan. Tauhid bainana atau tauhidu bainana ya. Dan tidak boleh tauhid bainana itu tanpa tauhid dengan Allah. Perlu tumpengan rek. Tumpengan niku lah asalnya ambengan rek ya. Tak ceritani ambengan niku sego pokoke diler sak tempe
terus dipangan bareng mubeng ngono iku. Terus Kak Sunan Kalijaga teko pada suatu hari di daerah Lamongan Selatan. Kan Sunan Kalijaga ngomong tak urui ya Rak ya, gawe gak ambengan tapi tumpengan. Sebab wong urip iku akhirnya gelem gak gelem kudu gawe tumpeng. Tumpeng itu artinya ada struktur sosial, ana bangunan-bangunan sing ana sing nisor, ana setengah, ana sing ndukur. Nah, sing nisor iku rakyat, sing tengah itu kelas menengah, sing ndukur iku pemimpin. Nah, iki kok nek wis tumpengan kudu diiris sing ndukur. Artinya wong sing bagian mimpin di ndukur iku sing harus mempelopori bahwa mereka yang harus nomor satu berkorban untuk rakyatnya. Mulane diiris sak ngono ya. Gak oleh kok ngiris nisore, ngiris ndukur sebab milih pemimpin sing kira-kira punya jiwa pengorbanan sebesar-besarnya kepada rakyatnya. Siji. Nomor loro, di kelilingnya tumpeng iku ana 3 kembang rek, jenenge kembang telon. Apa jenenge? Siji kembang mawar, loro kembang kenongo, nomor loro kembang kantil. Pak Lurah kapan-kapan sampean gawe tumpeng sing gede. Ngararek geragas-geragas kabeh gitu ya. Ojo mek saene, nek perlu 19 tambah 8 tambah 45 jadi 70. 70 meter kae dadi ora apa-apa. Piro sih, Pak? Iya, piro sih. Mari ngono diatur dikae takir sing akeh terus njupuk nggar situk nggar situk kabeh memang di gelandangan-gelandangan tukang-tukang becak, wong-wong melawat kabeh melok mangan. Aja mek wong sugih tok sing tumengan ya. 3 kembang tadi jenenge mawar. Mawar itu artinya mawarno, mawarni. Artinya apa? Syu'uban wa qabail. Wong Indonesia, wong sak dunya iki macam-macam, ono sing lanang, ono sing wedok, ono sing gatape lanang, ono gatape wedok, ono sing ono Madura, ono wong Surabaya, ono wong Dindi, macam-macam, pokoknya bermacam-macam, beragam-ragam, tidak hanya sukunya, DNA-nya, tapi juga perilakunya dan adat istiadatnya ya. Tapi itu pun mereka boleh lapo-lapo, Madura nyelurit, nek wong Surabaya gandang, nek wong Jombang iku ludrukan, sak piturute wong Jogja klidih ya. Kena ngono, kena ngene, artinya boleh gitu, boleh gini. Dengan syarat kudu kantil, tetap bersatu satu sama lain dan bersatu dengan Allah Subhanahu wa taala. Manunggaling kawula lan Gusti. Pak Lurah manunggaling kawula lan Gusti niku senes kalimat kebatinan, itu kalimat biasa. Di dalam dirinya Pak Lurah ini, Pak Fauzi ini, di dalam dadanya itu rakyat sama Allah itu nyawiji tadi siji. Allah ya rakyat, rakyat ya Allah. Nek sampean salah nang rakyat, Allah Gusti Allah muring-muring. Nek sampean jahat nang rakyat, Gusti Allah sing ngukum. Nek sampean maksiat kepada Allah, rakyat sampean sing melok rugi. Jadi sampean kudu manunggaling kawula lan Gusti. Rakyat sama Allah itu di dalam diri Pak Lurah, Pak Bupati, Pak Wali Kota, Pak Presiden, Pak Gubernur harus merupakan satu kesatuan yang harmonis, ngono ya kira-kira ya. Jadi muga-muga suatu hari akan ada tumpeng Republik Indonesia. Di mana masing-masing mengerti filosofinya. Sebab saiki wis gak peduli wong-wong iku. Wis gak ono sing peduli sing gak ono sing sinau Jawa. Gitu. Wis gak ono sing bahasa Jawa tidak diutamakan. Karena kita terlanjur bikin Sumpah Pemuda berbahasa satu, bahasa Indonesia, bertanah air satu, tanah air, berbangsa satu, tapi tidak ada bernegara satu, negara Indonesia. Menurut agak mulanya begitu nggak negara gak endos kan, gitu. Karena tidak pernah berpikir untuk bikin negara waktu tahun 1928. Ada tanah air, bangsa dan bahasa, tapi negara tidak disebut. Padahal kita akan bikin negara pada tahun 1945. Itu yang menyebabkan kita tidak siap untuk bikin negara. Sehingga sekarang itu sebenarnya rata-rata semua struktur sosial itu tidak siap bernegara. Nun sewu iki. Ini pembicaraan akademis atau ilmiah gini gak enak ya. Tapi pokoknya kita tuh tidak siap bernegara. Wakil nek tak ngomong lho rek. Sambul jelas tuh ya. Jelas toh. Pangap itu gajine gedhen duwe akan di karo Sambu. Presiden akan di duwe karo Sambu. Lah ya apa? Negara cap apa kaya ngono iku. Apa meneh gak ro bedane negara karo pemerintah. Nyun sewu Pak Lurah.
Nek presiden sampai lurah itu kan outsourcing, dipilih 5 tahun toh. Tidak seumur hidup toh. Nek pegawai negeri ASN. ASN adalah aparat sipil negara, sama dengan tentara itu juga seumur hidup gitu. Tapi kalau presiden, gubernur, bupati, wali kota, camat, lurah itu permanen apa tidak? Jadi kalau yang outsourcing sing dipilih-pilih itu pemerintah jenengi. Tapi kalau ASN, rakyat, tentara itu pegawai negara. Jadi sebenarnya bupati itu tidak punya bawahan ASN, bupati itu ASN, bupati itu ASP, aparat sipil pemerintah, bukan ASN. Tapi ini aku ngomongin ini kok diuring-uring di internet. Pokoknya kamu mulai paham saya ya. Kalau aku mek njaluk dongakno nanti akan ada kejutan dari Allah dalam 1-2 tahun ke depan. Ya. Sehingga Indonesia bangkit ya. Indonesia mulai tangi ngono ya. Bener ya. Awakmu sinau mulai saiki ya. Nomor satu sangune apa rek? Tidak gila dunia. Nomor satu itu percaya kepada Allah bahwa Allah itu nyiapno rezeki ke awakmu, gak ono sing gak. Allah sudah membagi-bagi sedemikian rupa dia untuk nyolong-nyolong aja njupuk-njupuk sing gak. Jadi pertanyaanmu itu ojo mek keduniaan terus. Wong urip iki ndek donya menuju donya ta ndek donya menuju akhirat. Sing doleki wong ndek donya iki apa? Donya. Lu wis ndek donya kon dolek donya. Gendeng ta iku. Wong wis ndek bungurase kon doleki bungurase. Ya ta gak? Ya ta gak? Wis ndek joli kon dolek joli. Ndek donya iku ndoleki jadi pertimbangan utama hidup itu adalah akhirat, betul enggak? Masih kon berumah tangga, kon bernegara, kon lapuai, pertimbangan utama kita adalah supaya selamat sampai akhirat kan menurut ya. Nah kita kan hampir rata-rata keliru, menurut ya, rata-rata keliru. Mulai awakmu melok maknya ini tak jaluk, wis stop, yakin lah karo Gusti Allah, cok khawatir kon. Yakin lah wis ta. Aku iki gak nyambut gawe lho, Rek. Aku iki cocok lagi aku di lurah ngono. Cocok ndasmu. Sopo sing milih aku? Mak iya balane mak iya. Lah maknya arek kono-kono kok nek sak desa kene gak kira milih aku. Jadi aku gak cocok dadi lurah, camat sampai presiden, aku gak cocok dadi pengusaha, aku gak iso dadi dokter, aku gak cocok dadi kiai. Gak cocok kabeh aku. Jadi aku gak ono nggonku ndek donya. Aku iki mek anu ibaratnya apa ya? Guru buktinya aku gak tahu diangkat. Aku gak ada sertifikat guru. Jadi saya itu bukan siapa-siapa. Mulanya aku ki urun ibarat apa ya? Ibarat nek cara biologi serbuk. Ya. Serbuk. Jadi tak piur-piurin di dinding kok ana jadi jambu, ana jadi klopo, ana jadi apa? Pelem, ana jadi juwet, ana jadi ciplukan kap itu ngono ya. Jadi aku ngepiur-piur itu. Tapi saya sendiri bukan buah. Jadi nggonku gak jelas. Ibarat rak di perpustakaan, rakku gak jelas. Ono rak kiai, ono rak pengusaha, ono rak konglomerat, ono rak politisi ya. Aku gak ono rake. Aku gak ono nggone. Dan aku gak paten gak ono nggone. Mergo aku urip karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aku mangan gak mangan karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aku njaluk langsung karo Gusti Allah. Aku ngomong ndek makiyane iki ndek ndi bengi rek. Aku gak njaluk sapa-sapa kejaba njaluk nang Gusti Allah. Aku gak maca buku. Kayak apa maca buku aku seru isine. Aku maca salaman aku seru sampai akhir. Gitu. Kadang-kadang tak obong, tak gawe kopi, tak ombe, mlebu. Aja diarani sombong rek. Aku mek ndudunna wae bahwa Allah itu lebih berkuasa dari negara, dari superpower, dari apapun. Ngono ya. Aku njaluk ayo rojo ndek kita selawatan 3 cek selawatane jangkep malam ini dan ruwat desa iki oleh Allah diijabahi temenan. Amin. Tambah-tambahe subur kabeh ya. Sabar Mas Babit. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Shallu ala Muhammad. Sallu alaihi. Ya ayyuhar